Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing Bu Indi kaliyan rencang-rencang sedaya. Kita badhe maosaken teks narasi kagungan ira-iraan asal-usule Kutha Lamongan. Sugeng indahataken. Sajroning nyinaoni asal-usul Kota Lamongan, tentu kita kelingan setitik. Saka ngendi sik araning Kota Lamongan iki banjur dienggo? Dadi, araning Kota Lamongan iki asale saka salah sawijining jeneng paraga kang urip ing mangsa kepungkur. Ing jaman semono, urip nom-noman kearan Hadi amarga piyambake ngolahake pangkat Rangga, mula sinebut Rangga Hadi. Terusane Rangga Hadi banjur kondang karo sesebutan Mbah Lamo. Sesebutan iki mligi diwenehake dening rakyat penduduke amarga piyambake pinter banget ngomong. Mbake uga pinter mbimbing laladan lan pinter njero mulang agama Islam. Kalian ditresnani banget dening masyarakat. Lah mula asal tembunge Mbah Lamong sinebut Lamongan yaiku araning laladan kaya awake dhewe kenal saiki. Lamongan siji karo laladan kang ana ing kabupaten liya mligine ing Jawa Timur. Menawi akeh-akeh laladan liya njupuk jeneng saka prasasti utawa saka candhi lan saka titelar sejarah kang liya. Mula siji karo Kutha Lamongan kang njupuk dina dadine karasumber saka buku wasiat. Buku wasiat iki asale saka catetan silsilah Kanjeng Sunan Giri kang diserat karo seratan tangan jroning aksara Jawa lan disimpen dening juru kunci Makam Giri ing Gresik sajroning buku almarhum Bapak Muhammad Badawi ing kono katulis menawa ing wektu diwisudane Temenggung Surajaya dadi Adipati Lamongan. Wektu iku ditindake adicara pasamunan agung ing taun 1976 Hijriah. Jroning buku wasiat kasebut pancen mung katulis taune wae. Dene tanggal dina lan sasenene jroning buku kasebut ora katulis. Temenggung Surajaya utawa kang duweni jeneng asli Rangga Hadi asale saka dusun Cancing kang saiki klebu tlatah Desa Sendangrejo Kecamatan Limbang Kabupaten Lamongan. Temenggung Hadi wiwit isih enom wis nyuwita ing Kasunan Giri. Malah piyambake kalebu siji santri kang ditresnani dening Kanjeng Sunan Giri amarga duweni sifat lan akhlak kang apik. Liyane iku, piyambake uga yaiku siji nom-noman kang prigel, mumpuni lan cepet jero nguwasani ajaran agama Islam, serta seluk-beluk ilmu pemerintahan jero kauripan rakyat kang ana ing siji kawasan isih kulon Kasunan Giri, Karan Kenduruan. Kanggo gampangake jero nindakake jejiban abot kasebut, terusane Sunan Giri menehake pangkat Rangga marang Hadi. Ing kisah sejarah, Rangga Hadi bareng karo kabeh pengikute budal karo munggah prau lewat Kali Lamong sawise nglakoni perjalanan. Nganti pungkasane oleh nemu papan kang kearan Kenduruan. Wontene araning kawasan kang sinebut Kenduruan nganti saiki isih ana lan tetep kearan Kenduruan lan berstatus kampung ing Kelurahan Sidokumpul, Tlatah, Kecamatan Lamongan. Jebul ing laladan anyar kasebut, kabeh tujuan lan usaha Rangga Hadi kanggo teka ka tempat kasebut ora lumaku karo gampang lan lancar. Utamane jero bab usaha kanggo nyebarake agama Islam kaya kang didhawuhake sang guru Sunan Giri. Banjur Rangga Hadi wiwit ngatur pamerintahan lan kauripan masyarakat laladan kasebut. Tetileran Rangga Hadi arupa pesantren kang digunakake kanggo nyebarake agama Islam nganti saiki isih ana. Ora lali ing laladan Lamongan ana siji mitos iwak bandeng lan lele kang ya iku lambeng saka Kutha Lamongan. Tentu iwak lele iki nduweni sejarah dhewe nganti didadekake dadi lambang saka Kutha Lamongan. Ana kang percaya menawa wong Lamongan asli ora oleh mangan iwak kasebut. Lamongan uga nduweni panganan khas kang wis kondang banget diantarane samene akeh panganan saka laladan ing Jawa Timur. Watara liya sego boran lan soto Lamongan. Saliyane iku ana panganan liya kang uga ora kalah populer. Kaya wingko babat kang yaiku panganan enteng khas Kutha Lamongan kang kegawe saka babat. Panganan khas kang sinebut jumbrek uga yaiku panganan khas Lamongan kang asale saka laladan Paciran. Saliyane jumbrek saka Paciran, Kutha Lamongan uga yaiku laladan penghasil woh siwalan enom kang sinebut entel jroning basa Jawa. Mangkana lawedaran artikel iki ngenani asal-asal Kutha Lamongan kang ora mung sugih arep kesugihan lokal, nanging uga sugih arep biji sejarahe. Muga-muga karo andaran artikel iki bisa nambah kawruh awake dhewe tur oleh nambahi kesadaran awake dhewe kanggo luwih tresnani kabeh bab kang magepokan karo negara kesatuan Indonesia iki. Mligine sejarah Kutha Lamongan. Semanten kula lan rencang kula mbok pilih wonten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.